Bina Remaja Kira sore.
mikir. Pikir ora rumasa kanggo sripit cilik seno aura dewe pinane kang ustus marang pelindungi bapai kapuci sesepuh mimika dicarti pengurusé mamaku Doni pangapura sadaya lepatan sugeng rawuh mamaku mamaku kasnita mamaku mulyasari aja lali selawase Bapak kantip masek di anggo pamong mulia sari di minangkane sing hormati anggo sedaya para pamong mulia sari mamaku matur kesuwun. Idin sing ditembangi mimie niko mama niko katuraken matur kesuwun kang donok lagi taek di sing ditembangi sareng mimie sakti di mama bakal karadai kebik mama bakal karadai mimie sakti bapane jihad wong degong dewe ngaturaken matur kesuwun mama bakal mimie sakti bapane jihad wong degong kang idinek di kang damu dekedi Nokia naik kedik wong sumber nyaturake matur kesuwun aja lali selawase acung ambri sing mirengake
kok mamai enjen, mimi enjen, minangkan esing ditembangi mamaku, mamaku, mamaku kasnita mamaku mulia sari dewe, aja lali bapak anti bapak babin saya dik singir ngaken, bapak anti mas sekdi. Abimanyu, senang Abimanyu, aja lo digawe lamun.
cilik aja lo pikawe ngamun mama tuan rumah mimi tuan rumah alon alon tali wakon bagian alon asal pelakon bagian alon asal pelakon mama ku mimiku mama lura mama ulis sesepuran samulia sesepuh mulia sariek di aja lo dikawin lamun maning pikiran alon alon tali waton sing kiri pi cilik sing